maling pangsit. Oh, maling mata mudan. Cuk, jarang saya jadi guru kowe. Hei. Beto. Wis toh gelut. Cuk, mata bijan mudan. Cuk, jarang iki. Lho tak gebuk lho to. Ya wis toh, ndang de beto. Enal ndang. Kayak tak macam iki, Pak. Gedhi cangkem mudan. Cuk, jarang iki. Oh, cuk. Mulai ngamen. Duitmu akeh ndang. Arena yo. Ayo. Krenyang, Kang. Ayo leng maling. Kok tak maling batang, Le. Jancuk, jeren.